Malah nganan malah lurus dan jadi kan yo paham toh. Papatan kae Kok itu jembatan munggah belok nganan kok malah lurus. Arep jagong. Yo nolor, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Kang Jan. Papakan ini paling. Yo. Ya tapi balik tekan dhuwure to. Aku tekan wong, Bu enten beda motor kalih. Kenapa teh odong-odong. Boten enten. Ono mau aku ngono. Wes tekan ngene tandalanmu to. Heeh. Sing lanang rambut iki foto gondrong. Yo. Iki bener mbak sing tekan nyawa. Teko wong rambut gondrong mau. Iya ya gondrong. Betul. tapi kira suaranya beda gitu dhisik sak ngomong balen anu Gasah ngapa kok dipotong kan iso to. dhisik cangkeme suarane kuwi keri Ora apa-apa iki kena gurung-gurungan. kene ngirungan Aku ada telepon yo terus aku. Ini apa to? Gua. Yo iki medel nek telepon langsung kembali ya kok. Kamera mati. masa mat ora Ngeya kok kengke iya kok. Biasanya kan ora toh. Aku main menyelam motor ring wabrak lek munggah. Heeh. Wah, gak ngerti. Ya ngerti jalan ku munggah ngene ngerti. Tapi yo paling gak iku mosok antar ketemu wah kok kan rapatan kono kanan. Oh iki ngerti ya ngono. tamblangnya wis anu tamblangnya kemarane mau ada di gudang ngidul ya Aku tak gudang itu balik nek. Ngidul we pok. Mantu. Aku ora ro dalane lho. malah nyeneni wong lho dijak gudang kok malah ngopang apa kontol kene lho piye Lah ndogrok kene jere. Aku malah macet ning kono kuwi lho. kan aku kan ketok blo nek wis gudang dhewe lek kene gandolan ya wis Kira teko lare wong mantu aku wis balik nek. balik nek Terus akhirnya nusuk kowe terus mubeng metu kono kae to. Nah tuh ya tapi nek macetmu nang jembatan kudune ketok lho Badi aku nang ngerti menggoke Don. Munggah jeglek iki gugu aku terus cuk apane iki budek kae busuk iki. Piye? Busuk ku cantol. nggih Tandol kayu aku nggawa kok ngene alas lho gak roh aku. Apa? Setengah Nek apa to mbok Tahu. Aku yo lontong lesu kok. apa to Kak Bareng aku bermain ya. tapi pangan ya Gak tak cocok. Oh gak salah budak munggahnya aku. Tapi banter aku iku. Ayo agar padi ceritanya tambah ngerti wong karo. Ngokno jere. Ngene. aku ini ngarang Heeh. ngarep jika Ala kayak gini ilang Jon wis mandek. tiba ilang tenan iki wis tak omongi aku kan mandek to dalan minggu mulane aku mandek pas enggak Aku kelingan ngomong. Aku kok ibu ning kono ku Pak. Aku ya buah blas ngono. Apa dalan iki biasa juga? buah blok bae aku buah ning kono gingko tengah Lah iya. Aku mandek jerek dalan pelapatan kae to. iya Apa dalan iki ya ngono. Terus aku takon mau ning roti kuwi. Pak wonten motor minggu ngan iki. Motor enten Mas. Lho, wate kono mau yo aku no. Medun aku. Medun tuh minggu ngiri. Mututi lho. Lagi minggu. Lho, lah kok ndasi kan kok ting pundul kok kulon ngono. Jamput aku hubungan ya aku. Aku mau ngotot neh to. Jadi wayahe puter balik. Hmm. Puter balik terus nututin nah. Tak kira iki warunge sebelah kono kuwi apa koyo Oh. kuwi ya. Ngono. aku dhewe ya ora ngeroh kan dikawin Ya. Yo. Nuruti kalem lho. Gak apa-apa. kalang lho Lah udah. Kok iso lho. Nek bingung ra bingung aku kala-kala kok 12. ora kan jalanmu kene kalau jalanku kene kan ketok to mlakui Ayo. Iki jembatan yo jembatan ya aku. Tomblok. yo Cek. kan Iki munggah minggu ngene to. Babah rono kan. Lah aku ki kowe minggu murene aku karo. Lagi aku gak buat geli kok iki motor dhewe to. memang munggah iki to Munggah jembatan anyar iki lho. yo jembatannya kan munggah saiki kan terus wingi nganan Aku ora ngerti nganane lah bar begitu muni tak gietno aku munggah langsung suwi iki kok teko kene kok perapatan iki.
Telon ya. Petron yo. Apa dalan iki yo? Aku jadi ponganan nih. Aku terus daripada ragu-ragu takon mau sebelah ini iki. Pak, Mas wonten anu udah wonten iki kalih napa roro. Nenten. Wah, mati kono aku. Aku medun neh akhire. Medun terus ngiri. Ngiri diingeti kok rono neh mau ubeng-ubengan. Wong kok trainingan Lagi bangga. Teng iki lho, kami kok ngiri. Lah dasi ki gelem diasi kok bubung aku. Aku nututi to akhire. kudune kowe lak ngerti mubar ana kowe nusul kok malah dadi golekan. Nusul. Raimu ki tak susul nang iki. Aku gudak raimu kok. Ya wong kok Usul wis kesuwen. kowe lak nusul Kowe usul kowe anjor, aku kon dhuwur. Motormu dhewe medun iki krungu. Motor medun. tak golekan. Lah aku ki wis teko kerdu teko ratan gede lagi kok gitu lho dhewe ning ndi. Suwine awake dhewe lho nyimpangi monggo apa to kayak kursi apa Kanggo blabak. Ana cah cilik ka lho. Kok blabak gedang to? Blabak. gedang to. Kan pas jalan desa-desa kan kok ngisor kan enek. Oh iya. Kene cah cilik nggo tas ka lho. Nggih. Kan awake dhewe kan suwi ya nggih, suwi. Itu itu. Par jagong ya training gitu. Ketemuan. Awan-awan ilang. Ya, terus dulu ya. Kok aku iki gak mau. Oh, nah aku apa warung tiara. Tapi nek montore padi akine kompet paling ogak mbok. Soale dhewe lek nyelai lho yo. Mungkin nyelah berapa dong? Nyelah. Ya kita nyelah lho, goblok mulu. Motor start terang nyelah. Kalau Rumah lu gru aku terus kayak sini muring ya toh. ora petuk tiara. Wong tiga ngerak. Ben kok nek Ini adem di gorok ya adem di sana. Kangkung semua aku. Jadi tepo ki lawoke sayur kangkung. sayur kangkung ya. Aku malah seneng jenenge kangkung. Asal disepil, Bu. Asal monggo. Bos. Biasa kok. Depo ento. Aku seneng soalnya apa iki jenenge oseng-oseng kangkung ini paling seneng. Kowe Terus sambelnya kecap wis bejo. sip ya. Oh, enak. Oh, Aman, Bos. Entong. Sambel, biasanya sayur, mungkin bawa sayur ya. Telat. Nggih. Ini diapakno sih? Apa? Tepone. Japane dirisi ta. Japan nambah. Nang kalong. aku seneng kangkung ini paling seneng. Ya, aku wis tau ngomong jare. Kowe iki gak usah apa to, Pak? Kabeh-kabeh. Lagi kan ceritanya kan gitu. Ya aku butuh-butuh kuwi jejak. Parane wingi to. Jadi enek bakal kecap jelimu lho kan. Geger tenan. Tambah dia mau langsung. Cul. Kuwi wis Ngomongi kuwi. Kok kena rem kuwi. wis omongin dengan anu kono kan. Dia di dander ya budal. Kita omongin ning kono lho. Sing mbok omongin ndejere ning tengah alas, anu sebu kuwi budal paling nek ro wonge. Ya. Tenan nek ro wonge dibudali. Iki matane ngono kuwi to. Ora-ora ngene aku pas sekolah tak duwe warung. Kita mau tambah. Oma. Montore rasa ijen-ijen nang ayu goncengan. Kingko ceritanya ini John. Piye. Purane ya sih. Ya. Kingko ngulon, jadi aku metuku kene karo Pak Bedong jam iki. Terus sekarang ya, buka tok. Ya kok malah adoh to. Yo ora dek. Kowe metu aduk. Yo. Karek kowe. Ayo wingi Lho, jalan. kula tidak itu. Yo percuma wae Aku wae awake dhewe yo ada. Ya kulo gak suka. Dewa. juga tau. Wong telas arep pengen sapa kepok wong. Udah telas sebenarnya oke tam blok. Ya sapa sih wandi. Om betot ning kono oke. Kacau pinter sekolah. Tujuannya wis tercapai lho. Iya siapa ngajak balik Tapi nek. nek koma dia kok mulai langsung cuti lotong. Oke, aku udah terus dia tercapai gitu. Gak. Iya aku gak paham kan kalau bengis kira.
Tok kiranya. Wong kok iso ngono. Nek adik karep kuwi kok ngutali kok. Kita tak wae ngaret. Di wae ngaret. Iki kok mulai godhong telo yu ngono kamu. Wah, kok ki ora kedulan to mulai godhong telo lho kok kene jawaban ngono lho. Kayak asu. Kayak ngono. Ini basket. Ya di luar anu Hilang cembah. Kencang. bukit Kolam renang. Lah sampean pundi, Mbak? bukit. Oh, sekar. Melampah jenengan, Bang. Melampah kok. Renjengan berarti putih. Jenengan kita Lebos, tepo, Sepil. tepo lawe pindang. Sing kangkung iki kumon wae. pinjam itu lho. Ya gua buke. Pindang e. Pinjam lho. Gak Asli lho, Bu. gelem niki. Kulo bae purun. Lah iya to, ro dhewe. Gelombang purun sih. Kangkung iki mbah seneng aku kuwi nang padha ae. Oh, tapi aku lagi iki, Mbak. Enggak ngerti iki. Hah? Pulau pinjam. Nggak ngerti. Kita tuwa lho. Betale bu ngebuk jangan ya. Biasanya jangan mas aku lah jangan. Aneh sing kangkung kan pindang. Tumplek mawon. Gitu ya. Nggak bisa tak mana cocok. Aku lagi bar mangan, aku teko aku nyonggol apa to? Nyonggo iki yo mangan. Iki nyogone kok ya. Ora warak aku. Dan tipe Halo. apa Mah. rame enak. Gak aku. Karena bisa nyoblok. Kok iso mau keteng warak. Sambelnya jenengan paling piambak. Aku iki budal wis mangan lho, nyonggo piring mosok kok kira nyonggon. Aku ngomong dikayo. Nek gak aku arek. Wis bar. Go yo gak wis arek. Wis bar. Ora tau to yo ngono. Iki mana kok. Jam nijol kok gak gelem ngono. Nah, Warek. Edika. nah. Iya. Tiga menurung tahu yo. Menurung tahu. Wis bar. Wis arek. Lala padi wilo sih. Wong itu gelem lho kakak. Aku iki bukannya kok gak anu gak. Gak apa. Aku bar mangan aku. Edika nang. Aku berman. Anu apa. Mas sego to kok. Iki remangan. Wes, sumpah. Mamu ndi? Aku ngendi. Nang omah. Itu lho, enak itu. Bukan dhewe Bu. Terus olehmu ngomong nek jumur mau piye? Iki kok mulai go godhong telo yu ngono kaya dhewe tanggung jawab nek ndi. Gue lah omong, ora ana wong amek wis bar. Iya. Anu ya. Tapi Kok metu karo mblos semeran lho, mek semeran. Karo kowe. Iya. Iya iya. Oh. Engko bareng idule bareng pisan. Oh. Ki Jon wes Jon. Rolas absen sithik-sithik. Bar. Ya. Ngomong piye? Oh, pedes enak tipene. Iya. Jangan ini. Gurih ya. Ndang. Jadi ini aku nuruti karpet tomblok. Edan. Wes tak kena thumbnail iki, Jon. Bukan tanah ya. Wis tak foto jegrik. Ya ternyata kono iki Kalau itu malah stop. tutup. Heeh. Yo sepurane ya, tapi kan wis buktine enek tenan to. Ya. Ya, tapi buktine enek ning ngarep enek anu Wes sesuk di Belisut di jalan to. Beliso wis ronggone budal dhewe to. Nah, Wow. jangan jadi. Ayo kono. Gak apa-apa tapi wis ronggone tan. Tapi kan wis bukti to. Padine to padi. Ternyata. Ya wis genane enek bekecot 02. Bagi para penggemar makanan sepertinya ekstrim, Siput apa to? ada ciput mau apa mau, pemahput mau. Ya. Pak. Oh, pedes Pak ini. Oke, terima kasih yang kami nonton. Asal. Salam sehat. Assalamualaikum. Pesta ana.